Indonesia saudara. Kasus tunggal saya prioritaskan permintaan dari Sekarisa Decoration. Ya, sing direkomendasi lagu apa kawitane Sinawang. Sukses selalu untuk Sekarisa Nganjuk. Ya. Saya selamanya ya muridé saya akeh siswane saya ngrembaka. Ya. Nyatane ya muridé utawa siswane terbanyak di seluruh Kabupaten Nganjuk ya yo bangunane yo hebat. Ya ya yo karek telu sindene ngurung jumeneng. Ya hari iki gek kepruk. Mbak Mayang terus Wiwi Irnawati kelawan Mbak Retno Cungpe. Oh ngono ya. Ya ya yo katuri minangkani pamundhut saka Sekarisa Decoration. Ya iki saka Kediri ya kepareng rawuh Mas Joko Kedung Malang. Ya uga assalamualaikum Pak Kangko. Waalaikumsalam. Kawasan Pilang Bangung Girejo Bagor Nganjuk nonton lewat streaming matur sembah nuwun. Ya. Nek tak saranke sing adoh-adoh ora usah merapat rene mergo panggonane wis ora muat untuk menampung para penonton. Oh ngono. Burung sing ana YouTube nak. Ya ana YouTube, Ini mau mencapai 6.000 lebih pasang mata. Oh ngono. Burung sing ana YouTube Sekarisa, yung ana YouTube liya-liyane urung ana ning TikTok. Ya. Pokoknya mencapai hampir 20.000 sing padha meresani pada malam hari ini. Ya. Yo, coba kayak apa? Ya, niken nganti goro-goro pasti no. Ya, ya. Coba kayak apa? Diaturke. Kawitane Sinawang. Yuk, dados. Bersama Tujuan Nas Indonesia. Senang. Asoy.